nanggap wong gendeng kaya ngene to. Lah atraksi Triwangone bocah-bocah iki ya iso lho. Karena wis aku ki orane piye-piye ning kowe iki jan kowe iki Jamalura Cumrae Mesungso. Yo ya Allah. Bu niki dhewe anu terkenal teng Jambon. Jambon omahku Dik. Lah iya, cek krebet Jambon. Lah, krebet Jambon maling sibel. Paling tidak iki. Tak omongi, iki kene sing ya Allah luar biasa, Pak. Aja nyedek-nyedek. Ambune rek. Wong bakal warung ngono. Ngapa lho? Ora lho wong bakal warung tanggoku dhewe lho iki bae. Endi? Sing endi? Alah mami sleng iki lho. Mami barang ki ndelok rek toko kene to. Ya bene kok. Ya sing
Malih niki pakare Galongan Ponorogo niku wau amung anak-anake niki pakare Galongan Ponorogo
Ayo.
Lontong wong Ponorogo. Ayo sing tenanane. Protol untune apa cokotane le? Niki wonten Mas, niki Mas. Iki yang arep Mas, niki Mas. Sopan santun tidak tanggung. Kudune teko dok salaman kabeh. Halo. Iki tasik Mas. Lah wong urung atraksi. Kae iki ikut dulu. Iki. Nggih, sak menika Dik Andre. Ya paling tidak ya awak dhewe solah dhisik, solah dike atraksi mari ngono nang Pak TNI. Ning Pak TNI. Aja ning Pak TNI. Ngeten sapa? Ya rada sandinge diwas kowe dibedhil. Wah. Wong TNI iku lho gawanane apa? Kuwi ya bedhil. Kuwi ya bedhil tak omong ki ya kuwi bedhil ya. Kuwi iki bedhil, kowe iki aja sembrono karo Pak TNI. Ora oleh sembrono. Ora oleh ning sandinge iki lho delokan. Sapa ta dudonake sapa ta? Matur suwun nggih, Pak. Lah jenengan Ibu iki. Kok batek Ibu? Iya. Ya iki ngono apa jenenge atraksi sih? Heeh, atraksi sih. Ora sah gawe topeng. Iya, rintek minangka topengmu ya wis kaya ngono kuwi. Iya, dhewe ya kudu profesional. Profesional dilanjut. Yo, lanjut. Ayo atraksi kabeh Mas. Dari keringetan. Ora lho. Lah kowe iki urung apa-apa, urung atraksi kok ya wis arep njaluk tepuk tangan. Antusias ya. Bapak Ibu, para adik sedaya sakmenika Mas Andre dereng atraksi nggih, mboten sah ditepuk tangani nggih. Nggih. Kupingmu krungu ora bejek kupingmu nggih. Kupingmu krungu ora? Iya, ya makane awak dhewe iki atraksi trik sing bareng ngono njaluk antusias. Heeh. Njaluk support ya ta. Ayo.
Aku gumun kan. Aku gumun to. Ora, Mbah Lurah nanggap wong gendeng kaya ngene to. Lah atraksi Triwangone bocah-bocah iki ya iso lho. Aku kan iki kan sik pemanasan urung tak duduh lek aku salto tenane. Ya kowe iki lho deloken aku sik lek watuk. Coba banter-banter wonten watuk tambah iya. Ayo lanjut. Yo baleni. Yo. Ngono kuwi lho andene ngelokne aku. Ngono kuwi lho, ngelokne aku ki apa ya cucuk. Bu, ya Allah Bu, aku gumun, tenang. Yo, aku ki lho wis tak omongi, lek rene iki sing profesional, didelok mbok edok iki. Kowe iki aja ngisi-ngisini masyarakat kene. Iki delok gincune lho ya ampun. Lah, apa gincu kuwi? Yo, aku ya kok gede. Ya Allah, lha wong iki susuk dilewek ning ngono ae. Kowe iki enak-enak iki tenanan aku. Ora nyapo. Aku kuwi tenan iki lho yo. Yo ngalah Mbah Lurah iki kok ya ora abang-abang ngono to ning aku. Oh kowe iki asine iki ya kuwi, asine ora semangat iki gara-gara kuwi. Nggih sakmenika namung gojeng, Mbah. Lek tenanan nggih mboten napa-napa. Matur niku nggih mboten napa-napa. Nanti Andre kan. Yo ndandake kowe iki rono saliman sing apik. Sik, kowe kan wis atraksi. Heeh, aku urung. Oh iya. Tenanan iki aku. Ya, tak siarne no, Dik. Siarne? Nggih. Bapak assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siarno kondange aku ki lho kondange. Siarno wis aku ki orane piye-piye ning kowe iki jan kowe iki Jamal Lurah Tumpahe Mesungsa. Yo ya Allah. Bu niki dhewe terkenal teng Jambon. Jambon omahku, Dik. Lah iya, Dik krebet Jambon. Lah, krebet Jambon maling sibel. Paling tidak iki nyiarne iki ya sing apik to rene tak omongi. Rene tak omongi. Lah wis kaya ngene iki aku wis dudane omahku iki lho ya. Kok iso maling sibel iki lho. Lah kuwi bentang viral cara saiki. Iya, viral ana iso. Ya tak satu lho. Kalau ora Pak Polisi malah gojek iki ora nyawer. Ayo. Aku kok ya gumun, wis rono ora ngerti lho. Tutuk. Cupane Dede. Tuman kang ngono. Aku kok ya gumun, nanti iso. Tak duduk ya, Mbah. Iki nyangon ibu-ibu nduk. Le, nyangon ibu-ibu. Halo. Duit ku nek tenan Bu iki.
bulurah yo ning melu wong pawon ki. Tak omongi, iki kene sing arep nyawar dhewe. Ibu-ibu iki ya Allah luar biasa, Pak. Aja nyedek-nyedek. Ambune rek. Wong bakal warung ngono. Kowe. Lah aku ya tanggamu dhewe lho, Le. Oh, kowe iki anyangone aku, Bu. Ya ampun, kowe iki repot. Andre. Bu sing dicunake nganti masa mulai iki wis. Dre, rani oren. Ngapa lho? Ora lho wong bakul warung tanggoku dhewe lho iki bae. Endi? Sing endi? Lah mami sleng iki lho. Mami barang ki ndelok rek teko kene to. Ya bene wong. Ya sing karo kesenian awake dhewe iki ya jamak lumrahe wong Ponorogo. Nah, ngisin aku marian. Ya Allah. Iya rapopo. Amit. Ya rapopo ta bos sampe to disangoni ya. Oh ya arep lho ngono omong ae. Oh iya. Lah wong calon marotu ajare momak mami jare. Oh iki ora ya ampun. Nggih masaku kok ya. Nggih matur suwun Bu Mami nggih. Anu napa niki medal saking mriki gene kopi nggih. Aku urung lho. Allah iki. Wong wis padha ya wis tak omongi rene. Piye? Awak dhewe kan ya wis saleh ya to. Heeh. Awakmu ya saleh. Heeh. Aku ya wis saleh. Iya. Dek ngene iki dalam rangka apa ku ya ora roh. Iki ngerti aku. Dalam rangka apa? Bersih desa, Mas. Lah iya ngono lho. Diwaca kuwi. Bersih desa apa? Mbah Molok iki kok gur ngamuk ae to. Oh, Dek, Kowe ditulisi kuwi lho deloken jan deloken. Nggih. Ya. Bersih jarine ora bersih desa. Jare sapa bersih desa? Lha ngapa? Wong kuno lho nyaur ngomongi aku. Dre sesuk tanggapan ning ndi aku ngono. Ning ndi jenenge? Iki lho jenenge. Ngambakan. Bangun. Yo ngomongin ning ngambakan, ning aku ki ngambakan Dre acara apa ngono? Acara apa Mbah Molok. Kowe iki ngabur ta kowe. Mbah Molok mulai disunat rayon tek. Enggak, Le. Lah nggih, sakmenika dalam rangka napa pagelaran seni Reyok Simo Jaya Muda dalam rangka bersih desa bangun reja bersama masyarakat Dukuh Ngambakan. Ya Allah, luar biasa, tepuk tangan. Dongane ben kene iki ya seger awet moyone. Kudune awake dhewe ning kene ya ora uruna donga barang, ya urun donga kudu. Sedulurane barang awake dhewe karo masyarakat ngendi jenenge bangun reja. Ya ora ning kono karo paguyubane iki muga-muga tambah solid. Amin. Tambah jaya. Muga-muga akeh sing nanggap bar iki. Mergane apa to? Apa? Antusias masyarakat kene iki iso luar biasa. Luar biasa. Yo eneke kur ning kene iki. Tepuk tangan to. Mbah Molok. Nggih. Kene jenengan golek dinten nggih pas. Pas nggih terang ya ta. Jan Mbah Lurah barang niku nekane napa niku? Seniman reok ge semene akeh ya to, Ndra. Iya. Reok iso 15, jatel iso ngrembyuk 50 kurangi selawe. Iya.